Oh, yang member tanggal 46. Ayo lupa yang canggam-canggam gitu. Halo. Di termasuk omah-omah itu tergantung wong itu. 60-70% gayane anak ora nggon bapakne, mbok. Selamat
Halo. Halo. Kula ini muni jaroh nang Gunung Pring. Apa nang Gunung Jaroh santren? Ora santren Jumat. Ora santren Jumat. Wong jaroh bengi kono arah kidul, ngaji nang arah kidul, rata-rata mesti minggok nang nang Ramayana ngiri. Masyaallah. Barokah. Allahumma. Amin. Allahumma. Sama tak kandani ini mau comong-comong lagi mau tahu bahasa ini barwani songo pak barwani songo jujukan di jaro kira ya mau gunung preng nong santren nong garjo nong payaman itu udara megelang pak masya Allah jadi ngerti ini orang kono-kono ngerti ini orang kono-kono mulai muni-muni orang mundi lah ngerti ini sholat kabeh wong walim kabeh ngerti ini walama kabeh ora percaya pak kok kono-kono ini ada orang meja kok wani kok lanang masya Allah cerita ini kono-kono ini ora percaya ini orang mundi lagi ini kok mendem ngono pak mereka apa ketutupan badalahan ketutupan Raden Santri ketutupan Mbah Joko ketutupan Mbah Man lho kaya ngono kuwi Bu kula sampean kadang-kadang sing ado pendak jumah nglegake jaro ngono Pak nglegake jaro Gunung Pring nglegake jaro santren sing ado moro Wonosobo moro Temanggung moro Nepak moro nyawa kini rata belum tahu jaro kok petuk karo wong kene. Wih, bener sih kan, ini bisa kok acak ya. Halo, halo. Nah ini, para cekrak bakon soto lasto nomor. Cedak lapangan mana itu? Cedak soto lasto bener itu. Ini kok orang tahu jaro. Cara mesti jarok, belum kita kalau ngomong jarok, kargo itu kon mampir pun. Neng dia ni saya tu mesti gaya. Itu kan dulu. Halo, halo, kau yang menunggu ibu sing ni ape karo wong sepuh, mulu bersyukur, ge. Cara kalau jarok neng malam Jumat bu, nong bayaman, nong garjo, teng beri bu. Masya Allah ngalaber ngono sampean cedak kiai cedak ulama ngono kaya sowan bodho sowan kataman sowan nggih nggih wong biyen sak urip pandemi anggere muni bodho tak negake sowan kiai Purworejo Magelang ngono Pak mulai mulon ing Ngaron ing Wan Hasan den Pak Halwani den Pak Taifun balik nang kene teng watu cong mubeng pak terakhir kula berhubungan bocahe kok 20 bis ngono bis siji kok wis menung pandemi le nyewa 1 juta seprapat sing golek bis aku sing meke duit aku sing nyewa yo aku ning dite urunan kan bo.